santri ini Edan. Bapak ibu kudu dihormati, yatim piatu kudu disantuni, rondo enom kudu diopeni, yen rondo tuwe ayo dipaten. Iki ngajingan iki yang rumah iki sing teko sepo-sepo tak tau apa lambemu tak becok kaya mung iki ki aku tenanan tak ku gawe lha kok iso ngawur heh kok iso tak sepo to ing rumokno lha iya ora mbok pidato ni mau pidato dengkulmu kayak kleru ngono bapak ibu kudu dihormati lha lagi bener yatim piatu kudu disantuni rondo enom ayo diopeni rondo tuwe ayo pak sodok iki yo melok ae iki yen karo masaku sing kleru ki lambemu iki lho aku to lha nyapa enom tuwe iki kok bedane iki nyapa fakir miskin kudu zakati ora nek tuwek kok rumahku wis kelaru lambemu lho teh awakmu iki lho rumahku nyapa rondo ya repot apa gurune gendeng santrine edan awake dhewe iki ngono kuwi Pak Puntet Gus gendeng niki iki anyar senengane mikir sak ben omongan ra tau di bener-bener Gus gendeng nek bengi senengane ngilir ya Gus gendeng sapa neneng semap nyapon kono nyapon pengajian oh iya kulinot oh iya bener lek sesok sing tulung agung oh saiki wis dinobatkan menjadi presidene Purel. Iya nek tulung agung to LC dilumpukne lumpukne. Apa dhewe apa mau ngomongi wong apik to? Lah lek wong elek ora diomongi. Bener Mas. Bakal apine kon di dalan sing apik. Awake dhewe gak iso membeda-bedakan. Kabeh kudu dirangkul. Dirangkul kaya seniman awake dhewe iki dirangkul. Sopo wae dirangkul. Itu yang dinamakan kebersamaan. Makanya awake dhewe iki kudu belajar dadi menungso, aja dadi wong tok. Iya, omonganmu piye? Omonganmu. Orang dengan manusia itu berbeda. Bedane piye? Wong ya wong, manungsa ya padha to. Ning Al-Qur'an kan wis ngomong. Hai orang-orang yang beriman, enggak enek hai manusia-manusia yang beriman. Kalau sudah ada manusia, berarti sudah iman dengan yang kuasa. Tepuk tangannya mana? Lek, luar biasa. Kowe urung nutut, Lek. Sajake ngaji ning kakek. Kerdasmu, gue rumah cakup. Hei gue iki, gue raro. Tenanan. Saiki prinsip urip ning dunia pengen seneng. Dihina jangan susah, dipuja jangan bangga, dibenci jangan sedih, dipuji jangan besar hati. Iki, wong aja sok ngerendane wong sing mingisor, sing sugih aja ngerendane sing miskin, sing pinter aja ngerendane sing bodoh. Nah, padha derajat itu sama. Besok lah mati iki sing digowo apa? Ora enak. Kita harus bersyukur. Apa sih dalilnya? Apa Pak Gus apa Pak? La in sakartum la apa biasanya Pak? Apa umma biasanya? La in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Lah iki lagi ngomong. Iki lah. Iki lah Pak. Artine hebat hebat. Artine apa, Cil? Oh, artine sing ya. Apa? Kowe iki aja ngisin-ngisin lho. Kowe iki iso ngetut nih murid lho. Para alim, para ulama, para kiai. Eh sik murid ya ora apa-apa to murid kleru ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Murid kleru itu dadak. Baik. Tapi luar biasa nih yang gini mas. Awake dhewe sok ndereke para alim, para ulama. Kumpul karo kiai, nambah berkah lan barokah. Tak praktek no mas omongane kiai. Nek pengen uripmu iki berkah lan barokah, gandolok sarungi kiai. Akhirnya, wingi tak praktek no nek kiai konggonku tak gandoli sarungi jungkel mas. Maksudnya iki ora kuwi mas. Tak tuban. Tuban ya Allah, tuban ki nggone para wali. Tapi ki pancen keturunan wali. Wali apa? Iki lho seksine. Ki wali. Wali di tukang becak. Oh, bapakmu. Ngene lho Pak, maksudnya ngene lho. Maksudnya gini lho, maksudnya gini. Maksudnya gandul sarung ke kiai ini, dawe kiai ini. Dawe kiai ini. Dawe kiai paham, paham. Jadi, ngono lho. Penting gue ki. Penting gue. Ojo sembrono. Ojo sembrono. Awe dewe sok-sok ini dakel. Iya. Nun sewu.
awake dhewe sosok ndagel kan ketemu sinden ngono kae. Nah, ketemu penyanyi sing ayu. Penyanyi sing ayu roke sakmene. Bener. Wah, dikelirap, kelirap, kelirap. Undane dikek lampu, undane kaya apa aku ya ngono. Aku ya nun sewu, kaya dhewe ya kudu iso ngempak nggo papan. Lah iya. Ngono ya Mas. Iya no. Iki ndagel ning ndi? Iki nglawak ning ndi? Ngono lho. Iki termasuk awake dhewe ngene kuwi wis matur nuwun. Kaya diingi. Dicethokne. Sapa? Mbok. Aku apa wong kok ngene kono sapa? Sing kula. Awake dhewe gur ngenteni tiga panggilan. Lah, lho, ning donya ku tiga panggilan. Tiga panggilan. Muga-muga tak dongakne wong loro iki sing nomor telu. Lho, tenan iki sing siji. Nomor siji, panggilan adzan yo panggilan salat. Bener, Pak. Panggilan adzan, Mas. Nomor loro, panggilan haji yo panggilan umroh. Bener, Pak. Nomor telu, Pak. Panggilan yang maha kuasa. Iki lho, tak dongakne. Ini lho, Pak. Lah emang awakmu kemrungsung disiko. Niki sing rong pengin tak baca sekelmu. Anak sing cilik-cilik pagi dipanggil Gusti Allah kok ora hormati tok. Arek iki ndak ngerti. Iki lho, iki lho. Jangan berpikiran negatif. Jangan berpikiran negatif. Dipanggil ora dipanggil mati tok. Kira dia. Mbah. Lho. Aku ngewangi kowe. Aku ngewangi kowe. Kowe diwangi ra iso. Dipanggilan salat. Kita menghadap Allah ya Subhanahu wa taala dengan seikhlas-ikhlasnya ikhlas. Nerimo. Lawakmu piye jajal kowe lak karo nuwun sewu. Kowe termasuk presiden rumah tangga. Aku ya presiden rumah tangga, awakmu presiden rumah tangga. Sok jeneng rumah tangga iki bentik kuwi sok hari yang lumrah. Biasa, kan, Mas. Kan bentuk awake dhewe nyenengne kaya gusemu, wong nyenengne kuwi ya ngibadah. Upamane carane kowe nyenengne bojomu sik aja sing ado-ado, nyenengne bojomu sik piye carane jajal. Loh, nyenengne karek ngeragati bendinane apa iku? Biayai uripe bendinane Mas. Urung nyenengne, urung karuan seneng. Urung karuan. Nukok-nukone apa sing dipengini bojo? Urung karuan seneng. Urung karuan. Kowe apa? Kek makem bendina. Mosok bojo mbok badhok tok. Sing penting kon mangan celok ora tetukone apa-apa. Urung karuan. Urung karuan Mas, mangan kok seneng. Lho, awakmu? Awakmu apa? Piye carane awakmu nyenengne bojo? Carane nyenengne bojo. Kuwi lak bengi kuwi sadurunge bojo turu ki dilus-lus sik bathuke. Bathuk. Bathuk dilus-lus, mbah Mas yo bojomu wis kisut perot kaya payek. Mas yo kaya apa dilus-lus? Ya ampun, bojoku kok sing paling ayu dhewe sak donya. Kuwi sayem mati. Dilem, dilem. Wong wedok ki lak dilem atine, kuwi mesti marem ning ati. Umpamane dilem terus mari ngono disun yen bathuke dikecup pisan ket. Selamat tidur ya sayang. Kuwi semarem atine. Berarti awakmu ngerti rumuse bedane wong lanang loro karo wong wedok loro. Tambane beda ya. Bedane. Beda Pak, umpamane kowe panas, kowe karo bojomu piye digawe ning ndi? Rumah sakit. Heeh, rumah sakit, dokter. Tukokne obat, tukokne obat. Obat ben awakmu waras. Lah lak diwalik saiki lak bojomu sing panas terus kowe piye? Ya tak tukokne obat. Keliru. Ora sembuh sih. Ora iso. Tak gawe ning klinik tak suntik. Alah malah stroke. Tak suntik dhewe ya ora kene. Nyapa kok nyuntik dhewe? Bongko malah. Ora tukokne obat ya ora lara terus. Ora. Carane? Ora usah tukokne obat. Lak bojo rodok semlumut, sambat kok awake rodok pegel, kesel-kesel koyok keseliu koyok piye ngono kae. Kuwi ora usah digawe nang ndi-ndi, langsung ae dilebokne toko emas. Bleng tukokne gelang. Des rampung. Kuwi wong wedok. Sebab kuwi bondone wong wedok kuwi akeh timbangane wong lanang. Nah, bener omong percil iki. Sederhana wong lanang iki. Wong wedok skin care. Bedak siang malam. Bojoku tak tukokne bedak malam tok siang ora. Tawu dadine. Tenan. Dari tok. Mosok bojomu zebra. Saulan iku ora cukup 500. Ora cukup wong wedok saiki. Wong lanang iki apa? Sederhana bondone. Sing penting sosis sitok ndok loro campur mie. Wong wedok iso warek sangang wulan. Weh, omongan balenono lho. Apa tetet-tetet kok iso wedok? Kowe ngomong apa? Aku sampe bener iki ora tak roso omongmu. Bondo ndok karo sosis. Lho, wong lanang iki bondo sosis karo ndok loro campur mie. Wong wedok warek sangang wulan. Iya. Ya ya wis wis. Mbak. Ora usah mbok terjemahne paham. Sebabe gurune gendeng santrine edan. Iki lho Pak sing dianggep awake dhewe iki taun iki taun pira? Iki taun 2023. Lah sebab kuwi wis taun wis tuwek ngene iki senengno bojomu. Paham ora? Lus-lusen. Lah wis Mas, wis omonganmu wingi jare lus-lusen bathuke. Tak praktekne ndek bengi tak lus bengok Mas. Lah nyapa? Kleru bathuk.
Maksudnya ngene lho, dilus-lus batu. Batu anakku sing tak lus-lus. Oh, lah nangis anakmu. Nangis. Lah kuwi klerumu. Ngelus-ngelusmu kleru. Kaya aku ngelus-ngelus. Enggak iso tak lus-lus lho bojoku, Cil. Tak lus-lus. Aku dicokot lho, Cil. Enggak kena kan bojomu merongos, Pak Ter. Beda Pak karo bojone wong loro iki. Kowe lak kene ngeluse ngene awakmu ngene terus ngene, Pak. Teko untu medhot ngene ya, Pak. Bonmu. Masa bojomu dilus-lus nyokot dadi kucing kok piye kok iso rumah satu kok. Beda, Pak. Iki ulan-ulan apa? Nah ya ulan poso. Poso Ramadan. Awake dhewe wajibe bagi muslim untuk menjalankan ibadah puasa Ramadan. Bener, Pak. Aku sadurunge poso Ramadan ku wis poso, Mas. Iki lho poso sunah wis tak lakoni, Mas. Iki jenenge conto tirakat sing kaya ngene. Tirakate wong aku dagelan Mas yo ngene. Tak lakoni poso sunah ya iso sukses. Poso mutih wis tak lakoni. Poso Daud tak lakoni. Daud lho. Daud tak lakoni, rawat tak lakoni, pati geni tak lakoni, pendem tak lakoni. Arek iki layak kaya Samsudin kowe. Ya Samsudin. Kowe ra ngerti to. Apa to ciri-cirine poso mutih rawat Daud poso mutih. Daud iki jebol 5 hari. Lah iya. Daud. Poso mutih. Sing dipangan golongane sing putih-putih. Contone tahu ya putih. Lah endok ya putih. Sego putih. Gamping ya. Terus susu. Iya susu. Anoman. Ya. Nyapo. Wong kowe ra roh. Wong kowe ra roh biasa. Poso ngrowot. Ngrowot. Ngrowot iki sing dipangan sing golongane ijo-ijo. Contone godong bayem. Iya bener. Kangkung. Kangkung terus. Godong telo. Terus. Palerijo. Terus. Kathok Hansip. Iya. Iya. Jase Gus Gendeng. Aduh. Enek meneh. Poso Daud. Poso Daud iki apa ta, Mas? Apa? Poso sing dilakoni iki seling-seling. Oh. Sedina poso, sedina ora. Sedina poso, sedina ora. Iki poso Daud. Iya. Poso pati geni ya. Pati geni. Pati geni poso sedina utuh. Wah. Ning gone kamar ora leh mangan, ora leh ngombe, mung ngadep. Ngadep cocok marang sing kuwasa. Mung didengeri karo ublik. Mosok ngerti kowe. Aja sampe geni kuwi mati. Iya. Nek sampe geni kuwi mati tengerane loro, Mas. Apa siji? Sing siji kena angin. Nomor loro kesenggol kucing. Poso ki wong sik urip meniko dipendem ning jero lemah. Iya. Tengerane mung nganggo apa kuwi tali. Awur. Ora percaya. Pokoke nek disendal del. Sing isor balas ndal. Ki sik urip. Iya, iya. Kucing apa ora? Nek kucinge. Ora enek. Nek dhuwur nyendal del. Sing isor sik urip. Sik urip ning nyendal sik urip. Nek sing dhuwur nyendal sing ngira ora bales. Ha, berarti wis mati. Kuwi keturon. Melayu murono. Melayu murono. Iki dirungokne tenang karo para jamaah. Kok teko ae. Ya sembrono kuwi. Teko Guse. Iki lho njeluk lagu. Iki lho Bu Linda minta lagu Lost Doll. Lah iki lho. Wong lost kok wis doll. Ora kene. Lost doll ora kene. Jenenge lost tidak ada ya dibenakne. Linda iki ora kene. Lost ya didolne kok. Wis cara stres gendeng jeleput to iki pisan. Heh, iki lho sok campur dol. Dadi iki sing njaluk sapa? Bu Linda garwane Gus Gendeng. Garwane? Heeh, mae. Gurune. Iya, gendeng murid. Bojone aku rawah. Sebab kena duit. Nadanya Mas coba nadanya best, Mak. Coba. Ngene-ngene. Tang badang. Rokok gusih. Rokok. Aduh. Iya sih. Iki enak tegese. Gak rokok. Iki enak ublike kucinge enak ora. Enak kucinge. Iki rokok. Iki nek di Samsu iki sembrono lho. Iya. Di Samsu jiwa sampai surga. Iya. Enak loro, enak telu, enak papat. Iya. Lah, loro iki tegese apa, telu tegese apa, papat tegese apa? Loro tegese isine dunya. Telu ning manten. Manten nek ora enak waline ora iso munggah. Iya. Papat iki isine kiblat. Iya. Enak
timur, enek selatan, enek utara, enek barat. Bener. Timur, hati-hati nang marang umur. Iya, Pak. Marek ngono ning utara. Utara. Umur mung sementara. Nggih. Selatan, akeh-akeh ono selametan, akeh-akeh ono selawatan. Nah, barat. Kabeh iku bisa ndadekne barokah tumuju ing akhirat. Iya, iya, Pak. Iki rokok. Ro karo kok. Ro. Ro kuwi rasa. Kok. Kok takon. Cengoh hari ini, cengoh. Ya, SDM-mu cengoh. Tegese kuwi lho, Mas. Rokok. Ada dua suku kata membawa makna. Dua suku kata. Ro dengan kok. Ro. Kuwi rasa. Nek disedot metu rasane. Kok. Kok takon. Iki rokok. Sing arane gedang goreng lho sapa? Lah iya kok bener ora? Ya bener kowe iki. Rokok ro kuwi rasa nek disedot metu rasane aja sembrono karo rasa. Nggih. Rasa iku jujur, utusan sing jujur, dicokot nyamuk ora kaya dicokot kirik. Iya. Rokok ro kuwi rasa. Kok kok takon. Ngomong ngene. Ngomong arek ben jelas. Kejujuran iki penting. Lah iya. Putih tegese putih iki apa? Suci, Mas. Sing ngomong sapa? Resik. Oh, resik, Mas. Paham ora? Iya. Rokok. Ngomong ngono. Iya. Ya ora? Iya, ya, Mas. Rokok iki apa? Rokok, Mas. Iki lho. Rokok. Iki lho, Pak. Apa? Tangan. Beto no, Pak. Iki tangan. Tangan sing nyekel rokok. Iya, ya. Paham ora? Paham. Rokok tegese rokok. Ro iki rasa, Mas. Kok? Kok takon? Loh, lah kok walek ta? Kok takon? Kok takon opo? Tak jawab le sak isoku. Lah iya. Rokok. Kena apa rokok disumet kok nyala? Sebab iki tembakau. Nah. Wong iki padha karo rokok ki enek urip enek mati. Asbak tegese asbak opo? Asbak opo, Mas? Adah cecekan. Ya ora dicacili ya ngerti. Ya maaf. Hengki ku jurusane dudu ning Al-Qur'an urung sampe rono. Jurusane ning Iqra. Iqra alif batak sajim kowe iki iso. Kuwi urung nutut kowe karo aku. Sing mau sapa? Sopir. Yo kenabae lho. Aku tak takon ya, Pak. Iya, ngerti awakmu. Paham. Huruf hijaiyah arif batak sajim kok. Wis sak pitunggalane. Mbok artine ya iso. Loh, atak artine dalam hatiku sendiri, Pak. Menurut versimu, versiku. Ya nuwun sewu. Iki menurut atiku mantepe aku kuwi, ya kuwi sing tak lakoni. Aku lak nglakoni atiku mantep tak budali, Pak. Ro kuwi rasa kok kok takon. Ora, aku ora takon. Iya. Umpamane nek huruf alif. Alif itu ada dua suku kata. Lah ngomongne kata. Iya. A dan lip. A kuwi Allah, lip itu tangga. Masalah percil lip ya tangga ning dinti cil. Iya. Hubungannya apa Allah? Awe dhewe madhep marang Gusti Allah tuh ke atas. Hablul minan Allah ke bawah hablul minan nas. Kenceng kaya dening lipku ya. Iya, kenceng ora nek menggok-menggoke, Pak. Gurune gendeng, murid-e dan rokok. Rokok kuwi rasa. Kok takon? Enggak takon. Oh, iya. Alif bak kuwi lak ning atiku kuwi ada. Ning dinti bak ki yo ada. Iya, aku lho, Pak. Aku ngomongne aku lho. Itu wadah. Agama ku yo wadah. Lawe de mantut panang wadah kuwi bakal barokah. Mas. Iki roh apa iki? Dodo klambi. Oh iya. Klambi. Klambi. Kowe ra roh e. Alif bak akan sulit kamu memperdalami agama Islam kalau kamu yakin dan suka dengan agamamu. Wah, tepuk tangan. Percil luar biasa. Kulino kumpul alif ulama. Iya. Alif bak tak sak jim. Sak. Iki tak culek pripatmu. Sak. Apa? Sak, Mas. Sak durunge mikir sakmu dhewe, pikiran sake wong liya. Tegese awake dhewe urip ning alam donya iki oke ana jenenge sedekah. Oh, iku tuh mikir ya. Iya. Iki apa? No. Iki apa? Sirah. Blangkon. Aduh, kleru. Orang ngerti. Alah, ndek nggonmu sean. Alif bak tak sak jim. Awakmu ora bakal jimbe lak nglakoni salat limang wektu. Malah sehat. Paham ora? Iya. Tak sak dhewe. Hak itu adalah yakin sekali Islam tetap Islam. Kamu harus yakin dengan agama kamu. Oh. Alif bak tak sak jim. Kok akeh men sing mbok takoke. Bo. Inilah pokok edan, Bro. Ya ora. Awake dhewe iki kudu ngono kuwi. Nadanya bass. Coba bass. Kakak bass. Agak maju. Eh, bek.
Kaget aku. Bes. Iki lagu iki kae dulur-dulur. Lagune minor, minor, coba minor, bes minor. Oke, iki jamaahe rutinan pengajian Kliwon. Jumat Kliwon. Nadanya bes ya, nanti bassnya kerem. Bisa tau iki. Iya tau, mandek. Nah, melodinya bes. Bes. Bassnya rem. Lah iya. Iya bes rem ya akhirnya terus mandek tau. Cengoh ya. Rumah sakit loh. Iki lagu iki. Lagu kita gawe. Ke khusus bapak-bapak dan ibu-ibu. Ya. Karena apa ada pihak ketiga itu bisa sulit kamu nanti. Oh iya. Harus jadi, dua. Harus dua. Wong loro. Sitoknya mesti apa pak iki pak? Iki apa? Setan pak. Oh iya. Eh bes. Coba. Sabar. Mas. Untung kok muridnya. Gus gendeng. Kudu sabar. Sabar, Pak. Wis dilokne model piye sabar awake padha kudu iso dadi peceren. Dikene. Eh, barang siji. Wong iki kudu sing jujur. Barang siji iki barang siji. Iki lho. Oke. Lagune wedi karo ojomu. Nadane apa biasane aku? Barang gak bes gak apa-apa. Oke. Ah ya, oke. Minor. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu. Ape tak calo wedi karo ojomu. Jajal buka A kan A. Buka A coba A. Eh dadu. Aman. Bisa oke okay. Coba oke okay. Awakmu suara, aku suara satu, kamu suara dua ya. Kamu suara anjing ya kak. Bisa kan? Bisa kan ya? Bisa. Kamu harus bisa coba suara anjingnya gimana. Nah. Oke okay. Jangan. Nah, atok pitan lho Pak. Elah wede. Pak muridé Gus Gendeng apa-apa kudu iso. Iso. Dikokon apa iku kudu iso ya. Coba 3 2 1. Jangan. Ayo. Pas turu Mas iki. Ya ora lho, kowe suara telu, kowe suara telu. Dura dur ya. Dura ya. Luwih dura iki lho. Aku kira Pak. 2. Kurang. Ndek ta Mas aku ndek. Wis ndek, wis ndek, ndek. Kula rasa dur berarti ndek. Ya. Jaa. Sama ndek ya. Oke. Ja. Nah. Ayo. Bener. Nadane Mas. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebab. Kuwi ora nembang kuwi wong gregesi kuwi. Gregesi kuwi. Kendean Mas. Eh? Kendean aku. Rodok munggah sithik. Rodok munggah sithik kan. Kendean sithik. Ya. Bisa. Jane. Nah, ya sama. Jane. Jane. Wis tok iki lho aku sing bareng-bareng. Ayo. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanmu. Sumpah mati aku cinta padamu. Ape tak jalo wedi karo ojomu. Hop, berarti sisa ya? Bisa. Nadane C coba, C. Saiki C. Oke ya. Wong. Oke. Mulai pinter. Ayo dia larang belajar ya. 3, 2, 1. Wong. Wong.
aku ngini. Lho kacane iki ayo coba 3 2 1 wong kok ngene kok dipandeng-pandeng ke Jolnya saya ganti banding-bandingkan. Oke mas. Jangan kita banding-bandingkan siapa-siapa dengan kita. Kita harus kita dari menungso aja. Gelem banding-banding nih antara liane. Sing sugih aja banding nih sing melarat. Ya. Sing pinter aja banding nih. Sing bodoh kabeh ning dunya kuwi padha. Pamerke ora ono sing dipamerke apa dipamerke aku ra iso yen mbok gawe kawe ape digawe piye ora iso satine kadok tulus kok jujur sa ono semene nanging kabeh ora ana artine ora ana artine wong kok ngene kok dibanding-bandingke sing ra loro ati wis ngancani tekan semene nanging kabeh ora ono artine ra cilik-cilik nyanyi karo om ya. Yo. Yo. Awong kong ngene kok di. Alah cah cilik-cilik.
bisa. Iya mesti. Alah kok ya iso lho, Mas. Ata oya o. Alah lah iya ya. Ya bener le. Yo, aku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Luar biasa Pak Kudet, bocah cilik-cilik lagu saiki viral sithik mesti ya, gampang nyanyi.